Atur pasugatan saking para kadang sing kembang budaya salajengipun inggih punika sutra tari Barongan Blora. Mugi kalajengaken set aku omongan diterokno iki munggah jane. Kok diekoni barang. Oh ya ora pengerten kok tarah operator. Nek diekoni pace. Kalajengaken ugi sarampunipun sentra tari Barongan nggih punika atraksi-atraksi saking para kadang singa kembang budaya. Tos pundi candranipun kawula sakadang ngaturaken sugeng hamirsani ngantos titipurnanipun pagelaran. Lah semangka
joget ngene lho Di. Iya, tak jajal ayo. Contoni Kang, contoni. Ngene lho Di. Ngene lho, lah penake ngene kok Di. Lho iya. Aku ora ditabungi kok Di ambek kae kok. Ayo cah. Ayo jajal Kang ayo. Alah ngene lho enak ngene lho. Alah lho man. Mandek piye? Iki lho kan ditabuhi neh. Ayo, lah saiki aku genten sik. Ayo cah ya, aku ya. Joget ngene ya. Gak muni sih. Gak muni iki piye? Alah. Sing ngene lho Kang. Nek tak warai neh kene tak warai kene ngerti iki. Hai. Sing obat tanane tok ambek sirahe ngene betul-betul ngene. Jajal. Maju. Terus. Adon, mundur sithik. Oh. Kuda udah sih, kuda. Nah. Bokonge menthik bokonge Kang. Nah. Alah mlaku Kang. Enek. Aku malah mbok gana wedi nang dlodok tenan iki kok. Wong tuwek digarapi. Ayo cah. Kowe ae, wis kowe ae. Aku ora joget lah, aku wis gak joget lah. Wis salah aku nang joget ra patheken aku. Boyokku ya salah. Bengkok kabeh kok. Cek tak jajalin neh ngene. Tak jajalin neh, jajal ambek aku kok iso kompak ya Kang ya. Nah, ngene lho Kang, kuda, bokonge mendek sithik, tangane ngene Kang. Kayak pistol ngene, dingeti, mripate dingeti Kang. Der. Alah, aku tak tembak. Der ngono. Ngono tak ijolo tenan Kang. Ini Kang ngiti. Nah, tangannya kok bedil ini Kang. Nah, sip. Ngeti. Ayo dah. Ini loh Kang. Alah. Enek joget ya mari tanganku Kang. Sampai orang joget ya umat neh. Kita tangan mas iki. Lah. Tanganmu kok balik ngono kok ora koyo mang koyo bedil mau. Aku kok Wi kena apa wi? Kena apa wi? Wi kena apa kuwi? Kena apa kuwi? Gak krungu, kok krungu. Gak krungu. Kenapa? Gak krungu kenapa? Saya banter. Sego goreng. Doreng. Apa tau? Wah, menungso kok. Jebule adikku iki bolengen. Wis mbah karek kono. Aku wis cacar tok kene iki wis arep wangi.
wis meledos kabeh tak tinggal budal mergae ngene Kang nular ning kowe ini kowe lha apa dengkolem lha apa Kang dengkolem Kang Aduh iki lho di mlaku wis 6 jam lho. Alah rasane bengkong kabeh aku. 6 jam iki aku lho 20 aku. Aku mah 20 Kang. Wah lah. 20 menit. 20 kilo saka kono lho Kang aku Kang nanti tekan kene. Woi, dalah. Aduh, lah gatel kabeh Kang awakku Kang. Aduh, aku mabuk ning kono lho Kang. Mangkane iki tak jarene iki dirubung semut aku ning kono mangki. Oh, dene di Ning kono lho. Wah, aku dirubungi semut ning kono kok. Rubung semut aku Kang ning kono. Mane kowe tak jane ning Kang. Aku ning kono dirubung tak jane gatel kabeh lho Kang. Iki Kang sana aku mau piye lho Kang kowe. Saiki leren Kang. Tapi sadurunge leren Kang. Kowe joget sithik neh Kang ya, kowe joget sithik neh. Aku tak delok ning nguri sik Kang. Aku tak gak kukur-kukur gatelku lho Kang. Aduh mesake Kang. Kowe joget kono Kang. Iya. Boyokku ning umat Ora apa-apa, wis to, ora apa-apa. Kowe tak joget to Kang. Lah ya wis nek ngono aku tak joget lah sithik lah. Nek joget kene kok ditabuhi ha. Alah lah sing rancak olah ora ditabuhi iki. Lho gak muni. Aduh piye iki. Ding. Apa Kang? Aku nek nang aku seneng di aku ditabuhi wis ana. Bareng tek-tekane karek nek ngono ora dikek. Ngene lho. Tanane iki kok iso. Ngene tak warai neh ngene. Aduh. Aku bentang milih lingkeh lho cah jane. Ini Kang. Ini delak unta cah ya. Ini Kang. Aku gak lah ngono-ngono lah gak apa-apa sih. Saiki kowe ndang leren, heeh. Aku tak mek ngombe. Sik di aku tak ambekan sik ah. Heeh, tak nyumet udut sik di aku di. Aku bakal nyumet kenean. Iki once cap. Once cap anu Kang cap 3 jari iki. Masa iya once cap 3 jari kok kene gegeden iki kono mah. Kowe saiki ndang turu ose, aku tak gendan melek. Yes. Op. Aja sik to, Kang. Aku tane lali aku Kang opo omong, Kang. Ki awake dhewe ndek iki to, Kang. Mlaku-mlaku rono ning alas kono, Kang. Awake kono dhewe ngono ning kono wayah turu. Aku diparani anu, Kang. Dimpeni dipangan barongan Kang aku, Kang. Heeh. Walah, aku iso ngantek dedel duel ngaper aku. Ngantek iki lho, Dra. Awakku tritik-tritik koyo ngene, Kang. Piye terusan aku? Piye aku ngene iki, Kang? Gimana? Aku terus gimana? Aku terus Kang. Aku gimana? Aku yo ngrasakno yo bingung iki. Ra galem ki cilik nek kok
seneng men nek dipangani kewan ngono. Apa dhisik lairem keturut kewan ngono piye lho? Ora to Kang. Sembrono ki awake dhewe lair yo beda pek beda mbok. Ya wis Kang, ayo nang leren yo mesakna. Di Apa lek Kang ngene turu digugah ya. Aku geding aku kok aku bule lho Kang aku Kang. Ngene lho, ayo turu ki nek diresiki sik ngono. Ben ora dirubung semut kaya ning kono mau ngono. Ya. Kang. Kebat dhisik di. Damoni. Apa panas Odi? Ya ora iki. Lah aku kok gelem. Alah, Mbak. Alah, ya lah turu. Sik Kang. Kok kowe melah turu ki aku sik kok. Petang yae aja turu. Aku tak turu sik mau bar mangan kok aku Kang. Di, tangi sik digentenan Di, awakku wis meringsing kabeh. Kowe kok tak kame-kamehan lho Kang, kowe kok Kang. Gentene tak turu. Tak turu. Ayo Kang, tak turu. Ngono turu kok iso. Aku tak turu linggel lah kene merem lah kene. Anyicil kok gak apa-apa. Di, kowe wis turu, Di. Wah! Aku pengen tak turu. Tak pangan tenan ora. Aduh. Aja ngono Adi kowe. Ya wis aku tak turu. Aku tak turu tenan. Tak turu aku. Alah nyamuke akeh iki. Daripada ora turu. Kame. Isi. Aku daripada turu ning ngarep kae kakangku diganggu wae. Aku tak ndelik, tak mliber ning gurine kakangku wae aku. Aku tak ning gurine kene. Ayo turu kene. Wis ora apa-apa. Di, kowe ilang Di. Kok ngarepmu Di. Alam. Wes. Mama. Kok mau? Alah, wes ke turu kono ae. Aduh, samu akeh. Iki loro. Aku nuwang, Ika. Tak pacul tenan ki kakangku kok gregeten ae aku. Kene gak kemulih kowe. Kok gregeten ae aku. Wes aku tak turu. Kalau rubung nyamuk, rubung demit buyak ngono. Ya nyamuk yang rubung ae kok iso. Lah. Aduh, apa iki? Aduh. Nyamuk nyokot lengan kok larane ram. Aduh. Aku autan. Wis gregeten ayo. Wis autanku yo ngono kuwi tak jotosi dhewe ngono kuwi aku. Wis kaget pateni lek audiene pateni.
setan Setane wis teko awas ngati-ati. Copodo nganti kegawa godane setan Setane wis teko awas ngati-ati. Copodo nganti kegawa godane setan Setane wis teko awas ngati-ati. Copodo nganti kegawa godane setan Setane wis teko awas ngati-ati. Copodo nganti kegawa godane setan Setane wis teko awas ngati-ati. Copodo nganti kegawa godane setan Setane wis teko awas ngati-ati. Copodo nganti kegawa godane setan Setane wis teko awas ngati-ati. Copodo nganti kegawa godane setan Setane wis teko awas ngati-ati. Copodo nganti kegawa godane setan Setane wis teko awas ngati-ati. Copodo nganti kegawa godane setan Setane wis teko awas ngati-ati. Copodo nganti kegawa godane setan Sepo lera sapa sama sama rasane pakumpulan konyakan nyolali semi serangan sapi sirap jalmo longkah ijenan tanapa kanthi pikiran akan nyadong pituduhing Gusti
Wes. Apa sih wadok ora ana isine. Kowe bakal sadi pangan kowe manungsa. Siji masih ora kalu katon cilik-cilik ora apa-apa iso dadi isene wadukku. Sine waduh. Ilo kan ngelingit. Ada. Kayak gregetan. Ya, kandhakno sang patih. Kandhakno sang patih di ana meduna sik. Kakang sing ngadepi sedelok. Lha kok aku gak wani aku tali di aku tali. Sak playune. Untuk lan basah saya. Ana pelake murkane Sang Prabu. Sang Prabu Singa Baro.
Jebul kowe Prabu Singobar. Kowe wis tak elingke bola-bal. Nanging kowe ora tau gagas. Ora tau ngugemi apa sing dadi omongan. Saiki bakale kowe tak pikun supaya kowe bisa luluh, bisa manut marang aku. Buktene kasetenmu bakal tak remuk sarakamu kowe. Wes aja mung kowe wadya balamu kon mrene kon ngrukupi rakane Jakalutra ora bakal mundur ora bakal mlayu aku. Yen kowe ra percaya kasektene Jakalutra bisa nglumpuh. Wes. Kowe wis tak omongi. Aja mung dhewe. Wadya balamu celuk kon mrene. Ora bakal mundur. Ora bakal tak tinggal ning kowe bakal tak pikut. Kowe aja sumbar Jakalutra. Sumbarmu ora bakal bisa yen wadya balaku tak celuk kabeh. Wadya bala Prabu Singobar ajaluk rene. Apa ini? Oi! Was! Loh! Oi! Tenan! Ora bakal mundur! Oh, hey! Ah, hey! Ah, oh! Hey! Oh!
Was. Oh. Hey. Oh. Ah. Hey. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Thôi. Pentas Barong Singo Kembang Budaya Sarabuipun Sendratari Barong Blora kalajengaken atraksi saking para kadang Singo Kembang Budaya. Pengumuman terkhusus untuk adik-adik yang melihat adegan di atas panggung, tidak boleh meniru adegan-adegan yang telah dilakukan oleh kru Singo Kembang Budaya pada malam hari ini.
Atraksi ingkang nomor setunggal inggih punika manusia kebal. Dilanjutkan dengan manusia akan berdiri di atas kotak paku. Serta akan dilanjutkan tidur dengan ditumpang salah satu kru Singo Kembang Budaya. Dilanjutkan kita hitung bersama. 1, 2, 3. Pas. Oh. Tambah 1 lagi. Tepuk tangannya malah. Atraksi dilanjutkan. Manusia akan ditutup kedua penglihatannya. Ditutup dengan 2 lapis. Yang pertama menggunakan tutup aluminium. Yang kedua dilapisi kain serba hitam. Akan dicoba mengaturkan suatu persembahan. Kita lihat sama-sama atraksi-atraksi dari kru Singo Kembang Budaya. Tunggal guru ojo ganggu, tunggal konco ojo gudo. Singo Kembang Budaya ngaturaken sugeng amirsa.
Mimin. Tepuk tangannya mana? Cernonononon. Tepuk tangannya. Tepuk tangannya. Yo, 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 yo. Eh. Tepuk tangan. Iya. Tepuk tangan lagi. Atraksi demi atraksi dari kru Singo Kembang Budoyo. Sudah memberikan hiburan pada malam hari ini bersama karya pemuda Singo Kembang Budoyo. Kita nantikan sama-sama acara demi acara. Juga diucapkan banyak terima kasih untuk warga Sendang Tiko yang sudah berkenan ikut partisipasi pada malam hari ini.